Dari PH wis siap. Sampun. Wong tuwa bapak lan ibu nyuwun donga kanggo aku. Bapak aku wis gedhe, ibu nyuwun pangestumu supaya tutu lakuku. Bapak lan ibu sing tak tresnani. Wong tuwa bapak lan ibu nyuwun donga kanggo aku. Bapak aku wis gedhe, ibu nyuwun pangestumu supaya tutuk lakuku. Bapak lan ibu sing tak tresnani. Lakuku. Bapak lan ibu sing tak tresnani. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka pintu rahasia. Ini langgakan. Tunduk kemit pinangka kayu tujuan sampai tidak niat pada jerakan putra priwai jodoh putra putri putranya bapak Smadi ibu Marsini kalian bago saling griya mriki Bapak
aku kudu wani kondo nendang uyu karena rasa lan wis nyawiji antarane aku lan sliramu Mas donya iki ombo oramu aku lan sliramu ono dulur ono mara lan uga tangga iki piweleng saka bapak lan ibuku Mas dina iki minangka dina sing wigati kanggo aku lan sliramu nyawiji ing tali tresno Gusti paring dalan marang sumpah sing suci dipun buka ya cukup menjeluk semester tambah ora ini. Kalian kan kemarin derek bagian masak dan makan soal seringat keinginan yang tertarampuni sakit cukup cekap ya minangka wonten rone kuwe saged luwih langkah akhirnya kami pertanipun Bapak Jumati kita Bu Monggo, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kanggo ajate. Bade, diserahi ini. Nah, saat ini pun. Kok. Betul. Disikik sampai terakhir dia. Artinya masak kanggo nyedya umat Allah minangka persmene putra saking putrane Bapak Sumadi. Lah sakniki kajenge demek kali Pak Sumadi kajeng wau lho Pak Bayi. Jadi kula nah dicekel ta wae. Pon dicekel Pak Guru. Ya kudu kula bae digambar Pak Guru kajeng iki dicekel. Bismillah kayune Allah. Arep cetek karo kawan Allah. Dia masak nih kanggo rono jenengan panggih kang putra. Tandha selamat